Prabu. Lenggah. Baladewa disepeleke aku ora trima. Para Prabu sampun kok Prabu. Kula aturi lerem. Kula aturi nyirep bramantyaning penggalih. Ing ngatasipun mangsa Gatotkaca ana Petruk ngasta senjata nenggala. Ora trima. Sing menang boyong Rara Temon ora wurunga. Baladewa bakal tak dhawuhke lawan ponakku Silesmana Madura Kumara kenapa Gatotkaca Anoman Petruk melu cantuk lawung dadi pepalang lakune Baladewa. Kepareng ngatur kok Prabu. Piye? Mesthine bakal matur marang Pun Kakang yen anakmu Pupon kuwi kok ulungke marang Pun Kakang satemah bakal tak boyong ngono negara Mestina lak ya ngono to Yayi. Dede perkawis menika. Kula menika jejering tiyang sepuh. Sing nglampahi menika anak kula pun Rara Temon. Sesampunipun kula sabet jagong kaliyan Nini Naratimon. Jebul tinemunipun anak kula menika damel giri sayembara. Apa sing dadi sayembarane anakmu Pupon iki mau? Sinten kewala saged mboyong, sinten kewala saged dhawuh palakrama kelawan anak kula pun Rara Temon ning wonten syarat serananipun. Lamun to sembada ngaturaken serah-serahan wujudipun rerenggan kahyangan nenggih kayu klepu Dewa Daru Debok Mas Pupus Cindhe. Dhawuhing temanten kinurmatan ungling gangsa Lokananta. Kang pungkasan temanten kakung nggihipun rawuh wonten Ndarawati kedah nitih kreta kencana ingkang tinarik turangga asirah yaksa kala lampairing rata tanantara prapteng sugunding arga ram tumingaling Pakuwon asrine dendeng saengga praja umyung kang pradangga busekan kang janma rahayune Ndara Anoman Pedro Gatut kok nyusul lakune awake dhewe ya, Gok. Genah iki awake dhewe iki aman sentosa. Heeh. Petruk lan Bagong. Sumurupa aku mundhi dawuh saka Kakang Semar supaya ngawat-awati laku munggon musuhan Ndarawati. Piye entuk gawe apa ora? Iso mboyong endang Rara Temon apa ora Petruk? Ya Petruk. Semoga darawu pringgodani mundhi dawuh saka Semar supaya betengi sing dadi lakumu. Wah, wis cilaka. Wis ya. Apa kowe? Mbuh radongan. Kula sowan wonten Ndarawati jebul tinemunipun wonten sing dadi pepalang. Inggih menika Nalendra Mandurasun Prabu Baladewa. Lho, sinuwun Baladewa kok dadi pepalang sebabe? Rawuh wonten Ndarawati nunggal sedya nedya mboyong endang Ratemon nedya kadhawuhaken kaliyan putra nata Ngastina Raden Lesmana. Wong Indriya manggung kandhuhan remang lerlena tanpa gahanin yen pancen sing dadi pepalang sinuwun Pandura Petruk wonten dawuh kowe aja melu cantuk lawung perkara iki mengko aku sing bakal sarembuk lawan Sinuwun Baladewa ning Sinuwun Baladewa niku mboten ijen ora ijen piye diombyogi dening para Kurawa yen mung perkara Kurawa aja semelang daramu pringgodani sing bakal ngampuni gawe perkara lareng sok
Rabangling munyuk putih abyor sandangane Hanuman iki. Syukur bage sewu kowe Surtayuda Rabangling lawan aku. Layak to layak Petruk Bagong gleleng ndase. Mregana sing ndumbani. Endi dapurane Petruk karo Bagong pun majure. Nyembah dlamakane Surtayuda. Ora gelem nyembah dlamanku lakon bondo tangane srimpung silih. Tugel gulune. Iso nugel gulune Petruk waton bisa nglangkai bangkene Anoman. Cetha dina iki Anoman tak katutke dosane Petruk. Kowe sing dadi klilip anggone para kura bakal boyong putri Durawati. Ora gelem minggat candak saperti rembangan remuk rempuh dadi rempon kowe. Dadamu munyuk. Noh, dodo, di dodo. What? Ora ngalih sambuk tanganmu iki kok. Maju. Canda kowe nyok. Biar wah. Ayo, ngapakon. Canda. Sengguh aku kalah mungsuh diaburmu. Hei munyuk,
maju atau pono Anoman sigar merapat sirahku lawan oh ah hut pet rapopo harap aprak hi ho ha wet piaku oh Swatama sing maju malah. Yo, mreok sakayang munyuk-munyuk. Wet no. Orang Melayu dadi apa kowe? Bangsat arek kowe. Gawe kaget. Asem malah gawe kaget kok. Nyuk-munyuk sandal rica-rica kowe. Wit lho, endas. Wit iki jalukanku kowe. Ngene kok kemaki kowe. Wit. Wit. Wit ya lho. Aduh.
aswane. Wah, mangsolot nyokot gulu arak. Awas. No. Oh. Kocoy Pakde Karto Marto Tutu mong taklir kena tak cocok hang maring wengis Mecot padoning ladi Netro kocak ngundar andir Gatot kocok mureng toto Rawurunga kuwi nggih Gatotkaca tepegeng lena. Maju rene aku tak nggo keset dasmu kuwi Pakde Kartoparma.
parat sirah sambri iblis kowe Karwasa. Ateko. Oh, aduh, mumet aku. Aduh, aduh ya. Wah. Gatotkaca Jayajatra dasar para nyata layak to layak Petruk Bagong padha gleleng merga sing betengi dapurmu Karwasa. Ayo didodo nyododo Kurawa ora minggat musuhmu Gatotkaca pecah dadamu. Ya gata-gata gata-gata. Maroreh manguswa nyumbreng ngangkati karonaning ngaswase aneng margo hamal agung. Pripun paman? Genipun Kurawa ngrangkit Petruk kalian Bagong dos pundi pawartanipun? Wah, cilaka mencit nggih. Cilaka pripun? Petruk Bagong mboten ijen ning wonten sing ndombani wonten sing betengi nenggih Gatotkaca kaliyan Anoman. Nyuwun duka ingkang kathah bubar mawut Wadyabala Kurawa mboten saged nandhingi kridaning Gatot. Mang mundur Pak. Suronoto Jolo tamu kentang nalendro manturo bolo dewa ayo Ger Gatotkaca maju gretel nenggoro lakon ilang nyamu bangsane jalan awak tua iblis kowe. Gatotkaca sebayu ayo ratu manturo bolo dewa ayo gretel nenggoro lakon ilang nyamu bangsane. Lenggah kok Prabu, lenggah.
Sada Kresna lan hangandi Kodhe Yai Prabu ya sungaweng tiyang Miat suleng ngarini ro upama ora kok alang-alang kabeh tampuk trajang nunggula kabeh mati Baladewa disepelekke aku ora trima Kang Prabu sampun Kang Prabu kula aturi lerem kula aturi nyirep bramantyaning penggalih ing ngatasipun mangsa Gatotkaca ana Petruk men ngasta senjata nenggala ora trima sing menang boyong Rara Temon ora murunga Baladewa bakal dhawuhke lawan ponanku Silesmana Mandura Kumara kenapa Gatotkaca Hanoman Petruk melu cantuk lawung dadi pepalang lakune Baladewa kepareng ngatur kok Prabu piye mestine bakal matur marang pun Kakang yen anakmu Pupon kuwi kok ulungke marang pun Kakang satemah bakal tak boyong ngono lho Guru mesti nolak ya ngono to Yayi dede perkawis menika kula menika jejering tiyang sepuh sing nglampahi menika anak kula pun Rara Temon sesampunipun kula sabet jagong kalian Nini Nara Temon jebul tinemunipun anak kula menika damel giri sayembara apa sing dadi sayembarane anak Pupon iki mau sinten kewala saged mboyong sinten kewala saged dhawuh palakrama kelawan anak kula pun Rara Temon ning wonten syarat selananipun lamun to sembada ngaturaken serah-serahan wujudipun rerenggan kahyangan nenggih kayu klepu Dewa Daru Debok Mas Pupus Cindhe dhawuhing temanten kinurmatan ungling gangsa Lokananta kang pungkasan temanten kakung ngggenipun rawuh wonten Ndarawati kedah nitih kreta kencana ingkang tinarik turangga asirah yaksa akeh men bebanane anak wadon kuwi nyuwun duka ingkang kathah kula menika namung sadremi lantaran ingkang nyuwun bebana menika anak kula dede kula ingkang lampahi menika Rara Temon iya pancen yen kaya mangkono sing dadi bebanane tak baleni meneh kudu nganggo serah-serahan temanten wujude rerenggan kayangan nggih kayu klepu Dewa Daru leres Debok Mas Pupus Cindhe injih leres Pak Prabu dhawuhing temanten kinurmatan gangsa Lokananta gamelan kayangan kang munya ing awang-awang injih temanten lanang kudu nitih kreta kencana kang tinarik turangga asirah yaksa leres yen pancen kuwi mangkono dadi atur ana ngarsane Kyai Duryudana nyuwun pamit Indriya mangu mangunggo nganduhan rimang lirena tanpa kahanin kok wangil men kula niku tengguri mriku ngapalke bebanane niku wangel iya pancen kaya mangkono sing dadi bebanane kowe apal ora Petruk kowe bali matur marang Kakang Semar yen ngapunten kula menika nek ngandhalke apalan menika ora pati duwong. Wong kula niku gendhing napa mon nggih wong capet-capet. Bakunipun kula niku anggere pathokane sing demung tetet kula niku wis melu numpang ngoten iki mawon. Lah terus lemu matur karo bapakmu piye? Kula rekam. Bebanane napa lho? Serah-serahan temanten nganggo wujude renggan kayangan kayu klepu Dewa Daru Debok Mas Pupus Cindhe dhawuhing temanten kinurmatan gangsa Lokananta kang munya ing awang-awang lan temanten kakung nggone rawuh nyang Ndarawati kudu nitih kreta kencana kang tinarik turangga asirah yaksa
mara remangus wong nyung brengangang brengangang anek marga amal agung pun kula rekam kula tak matur kalian Bapak Semar. Iya matur marang Kakang Semar bebono iki tanpa beda kelawan daupe ndaramu Permadi ngono ya aja lali Petruk. Nggih nyun pamit den nyun pangestu. Indriya mangunggung nganduan rimang lirlena tanwa kanin yen tan tulus mengko tiyang utama anakku Petruk sing tak kongkon sowan nyang Dwarawati. Piye Petruk? Lah kok ngerti-ngerti kuwi bali nggawa barang apa? Kula sampun sowan sinuwun Kresna ing Dwarawati kaliyan adhi kula Bagong. Ya, Gong. Heeh. Tinimbang mangke kula niku klera-kleru le matur wonten ngarsanipun Bapak.
Mboten nyono mboten legewa jebul tinemunipun Putri Ndarawati. Menika jebul tinemun anak pupon saking Sinuwun Kresna nenggih Endang Rara Temon. Iya, syukur yen kaya mangkono tumus sing dadi impene adimu Senet iki. Lah iki apa kuwi sing kok gawa? Niki bebana saking Ndarawati. Sinten kemawon saged palakrama saged dhaup waton syarat srananipun kados dawuhipun Sinuwun Kresna ingkang sampun kula rekam. Kok dadak kok rekam? Wah, kok akeh ya, Pak. Ora apal. Niki swantenipun Sinuwun Kresna. Waduh. Ngelokor kok. Wah, lah. Kuwi sing file 2, Truk, file 2. Oh iya, Dik. Sing file 3 aja setel ya, Truk. Lah kuwi suarane bojoku e. Ora. Petruk matur marang Kakang Semar. Sapa wae bisa mboyong anak kowe Endang Rara Temon waton. Sembada ngadani wujuding seras-seran temanten kayu klepu Dewa Daru Debok Mas Pupus Cindhe. Dauping temanten kinurmatan gongsa lokananta kang munyo ing awang-awang. Aja lali penganten kakung nitih kreta kencana kang tinarik turangga asirah yaksa Petruk. Rama Semar Badranaya jebul tinemunipun awrat sanget bebana saking Ndarawati. Lamun ta mboten sembada dipinangkani mboten dados sabab kula lega lila pisah lawan Rara Temon mboten dados sabab Kanjeng Rama. Aja kowe Bambang Senet anak Semar ngarah anak Ratu Ndarawati nganti wurung nganti gagal aku sing wirang. Lungguh ana goreku kene Dul. Kebangetan Semar meh duwe gawe kok darah-darahku Pandhawa rada krasa iki. Soroting pandang sumula amadangi jero pasaryan ngenani wadana remu kelingan ngangrangan Kakang Semar matek aji pameling ana wigati apa janur gunung kadingaren. Kakang Semar Badranaya nyadeng dawuhmu. Ewon dene matek aji pameling daramu Madukara sing sowan ana Karang Kadempel. Malang krik kuwi kena ning ora kena kok terus cengele kancane dienggo
tumpangan ngono. Wah, iya Petruk, aku lali. Lali kok pirang-pirang menit. Nggih. Matur nuwun rawuhipun Ndara Werkudara Ndara Janaka. Kawuni ngono kalenggan samangke. Kula gadah anak pupon sing teng ngguri kula niku jenenge Bambang Senet. Bambang Senet. Nggih. Duwe gegayuhan badhe palakrama kaliyan putri Ndwarawati, kula niku meh duwe mantu. Duwe gawe mantu besanan karo Ratu Ndwarawati. Nggih ning niku. Semune wong Ndwarawati kok nyepelekke karo Semar. Nyepelekke kepiye Kakang Semar? Katitik bebanane niku aneh-aneh. Beban saking Ndwarawati niku tanpa benten kalian Dikandara Permadi Daup rumiyin. Kaya naliku aku Daup lawan Bratajaya. Nggih. Nyuwun serah-serahan rerenggan kayangan kayu klebu Dewa Daru Debok Mas Pupus Cindhe. Dauping temanten nyuwun dipun iringi wujude gamelan Lokananta. Gamelan kayangan sing munya ing awang-awang. Ngangge son horeg. Temanten ngaku ngedani teh kreta kencana ingkang tinarik turangga asirah yaksa. Kula nyuwun tulung kalian sampeyan kalih nggih Den. Ndara Janaka mangsowan ing kahyangan Suralaya. Kula pasrahi kula boten wujudipun renggan kayangan aja sumelang. Yen mung rerenggan kahyangan mangko aku kang bakal matur ana ngarsane kulun Bathara nyuwun pamit Kakang Semar. Matur nuwun saderengipun nggih. Sampeyan naksih kelingan dalan teng Singgelapura napa mboten? Dalan teng Singgelapura ya aku isih kelingan, aku isih apal. Nggih, wonten mriku dununge kreta kencana kang tinarik turangga asirah yaksa. Nyuwun tulung nggih, Gus. Kreta niku mang boyonge teng Karang Kadempel. Minangka titian anak kula pun Senet nggih sowan Ndwarawati. Ya kaya mangkono aja wasrelek. Werkudara sing bakal boyong kreta kencana papat luwih kawan. Dayoe teko laringal kabakno ake antok loso awe isin la akit kulek osalin rakot di toton titik Hey,
rasa kabar awe isin lakake golek saling Koti kotor titik sukuan aksane Bapak sida duwe gawe mantu kok. Anggere entuk pambiyantune Ndara Werkudara Ndara Janaka wis tenang. Ha iya. Pancen yo rabi putri ayu tur putrine Nalindra kuwi yo nganggo bebono. Ana tetembungan wong ayu ki larang regane ngono kae. Ngono ya. Heeh. Yo leren-leren dhisik. Leren dhisik ambekan sik lagi mbacutke. Ngetutke Ndara Werkudara ya monggo Ndara Werkudara Ndara Janaka ya aku ning omah wae. Ora melu lunga-lunga ora. Sembah nuwun katimbalan wonten ngarsanipun keluarga ageng Bapak Sukipto dalah Ibu Sulatmi. Mapaning bedingin kene to. Ayo, Kecamatan Todanan Bluro. Iki Bluro sisih lor. Bluro sisih lor. Ora ijen ya dikancani karo Mas Jolang. Wong pancen panjenenganipun Bapak Sukipto menika tresnane nyang anak wedok ya ora karo-karuan kowe anak wedok dadi kan tanggapke wayang. Iso sowan lantaran Pak Sucipto iki dadi koordinator iki Pak Sucipto sing kagungan kersa Pak Sukipto. Oh, iya. Kanthi ngrawuhke Mas Jolang barang. Kene aja. Bareng ditembangke karo Bu Yuyun Sumirah. Bu Yuyun sane nembang Sinom Parijata kowe munggah rene. Larase Slendra Nyanga. Ya iki malik nyongone ning kene iki. Oh ngono. Ha iya. Iki jenenge transisi sing ora ketara. Aku wingi kae malik nyanga arep sulo bingung sang saya. Terus tak cara ngene. Sang. Arep sang saya dalu angele ra karan sang. Suwengi gur sang. Iya. Nek iki malik nyanga paling transisi ora ketara iki. Heeh ta. Lulat. Mangga Bu, Sinom Parijata. Sakira asli ki Madura reng. Lerene nggon musrakah mangan duit negara kuwi jenenge korupsi. Oh nggih. Korupsi duit negara. Sing iso korupsi ya pejabat-pejabat sini dhuwur kae. Awake dhewe sebagai rakyat jelata ya ora iso korupsi apa-apa. Tur ora iso protes. Duit negara kono jebule triliunan akeh do nganggur. Heeh, iya, heeh. Lanjut Bu Yuyun. Ah
sing maknyes iku maknyus. Abadi Pak iki. Abadi. Pancen gawan lair swantene Bu Yuyun niku pun sae. Nek menawa ana resepe kok anak-anak diparingi. Resepe angger ati seneng, awak sehat. Suarane iki apik. Apik. Mangga Kepati Hamar Suwani sami kuwi bae werane Sahadatne Ramsalate Sabar to Pak Igit iki desa paling anyep sak Blora. kok iso paling anyep? Bedingin. Oh iya ding. Oh, bedingin paling anyep mergo mangkone ndur gunung ya. Oke. Heeh. Bedingin. Mangga, Bu. Nanung luar biasa. Iki nek dijak ketoprakan karo Pak Rasto, Bu Yuyun dapuk kencana wuh. Waduh. Pak Bagi Rasto. pinagine ya ngono kuwi. Oh. Ora, ini kencana wuhne. Lewat panges tuku tampa nono kemloroten. Nek ketoprak niku wajib bagi binage, nek pas awan mesti tembang-tembang Pak iki. Nggih. Oh, Niku ketoprak rapati isonan, Pak. tokoe antagonis angger kelir bolong, madhep penonton, ngungkuri penonton kowe. Tan samar wis kowe. Nah, siap kanca-kanca pancen terus ora samar. Sing kukusinge piye? kuku sing dupa kemelon niku. Kumelun. Kemelon. Kok pancen pun terus karo sapa manis ngoten nika wis ngoten niku. Nek Pak Wirasa medal iki anggere nggo teken bayaran. Angger dapuan tumenggung nggo soco. Lah iya.
Nggih, nggih. Aduh. Nggih. Sembah nuwun sepisan malih ndongake dhateng Mbak Vika kalian Mas Agung. Mugi-mugi awet le omah-omah kena Amin. conto patuladan menika Mas Jolang. Ji. Karo bojone ya rukun selalu, Jolang ning ngendi-ngendi bojone ya digandeng. Ji. Ketok le mesra. Ning omah digandeng, ning pasar ya digandeng, ning mall ya digandeng. Niku contoh pasangan sing serasi selaras seimbang. Nek ora digandeng wong ora teko nggon kok paigit. Lho, kok ora teko nggon? Mlakune mubeng terus. Ya nggih kabeh punya kekurangan dan kelebihan untuk saling melengkapi. Leras. Yo, tanjake jo kene sing Mbak Eni Wulandari kene jo kene. Karo Mbak Ima, karo Mbak Ima. Ning ning nong nong. Rolu cinem romo.